iya. Lah sepeda bau angel tatan. Gak tau mbok dandani apa damu? Dandan apa? Wong kuwi ngedusi enak. Mengko nek suro. Tapi yo ora kaya sampean. Dus. Julaya udel bodong. Yo motor ngene iki yo janjane yo dirumat. Wong jek duwe upil kok. Lah opone motor kayak upilen. Piye to bocah kok. Alah dijadani kok jengker ae. Aku iya dadi bos kok senengane kok bengkel. Ngene omahe penak turu. Seneng gawe ya. Nah. Ngene iki yo cuman hiburan. Nek duwe yo gebokan. Wis ora usah bingung. Wis kena. Wong ban kok. Oh, yo ngono sampai keran. Piye? Aneng info dari bocah-bocah kuwi ning ojek goep wis krungu apa ora awakmu? Lah apa neh kuwi. Wong ngene ayo penak. Rasa kakean biaya admin sing opo. Ya aplikasi sing opo. Ah. Reken. Enak ya sikat. Ya paling sing penake ya encen ngono kuwi. Tapi iki ngene ceritane, ojek goep ki metune iki enak aplikasi. Lah aplikasi niki metune angger jam 10 bengi sampai jam 3 esuk. Piye to kok gak dong iki? Mau berita lo korat karet wis saling TV. Iya. Lah aplikasi kok metune tengah wengi iki. Janjane aplikasi to apa to? Lambeku ora krungu belas sih. Lah kok lambe kok krungu ora iso. Sing krungu ya kuping. Mengko nyenah dadakan. Kok ya gadong kok tak didono. Pusat-pusat pedoro. Kok gede kan? Apa ke? Mas Bin, anterin aku dong. Ya mau diantar kemana? Aku kan mau ke salon, karena kan aku ada job mau nyanyi. Atuh, ini loh masih banyak kerjaannya, Bebep. Udahlah anterin buruan, keburu malam nanti, jawaban aku nanti telat. Ya, ngono. Sekali-kali ki yo Bebep seneng ngono gini to. Ya tapi ya aku paham. Apa ya? Ya piye? Anterin aku, motor aku taruh sini, pakai motor kamu aja. Atuh, lagi motor wong dandaan tok Udah tinggalin aja, buruan anterin aku aja loh bang. Lah ngono iki. Ya wis. Ana, entar kono sik. Oke, nggih sepeda aku ndak yo. Iki coke yo ngono. Nyenyeng. Nggo sepeda dhewe kon ngeterno wong. Suka-suka aku dong Mas Betot. Oke. Sementara nggo pedamu ya. Wis to, nambal bari gratis. Tak gowo saya. Oke. Sepedanya di rumah. Delek gini. Ya pen. Alah. Ya rasakno iku. Gase bladrang. Gawean ae.
Tam numpak buan tam. Aku betul, alam tuh. Piye Kang? Kok gak alon-alon? Aku ki meteng, untung ya lagi guguran. Nah ini tuh terus udah tanggapan. Terus tonton gak sepeda melaku aja. Lah yo apa yo yo? Tonton. Aduh, gawe teko kene ya opo wis ning kene. Aku kene kene ya lagi bloko ae. Awake dhewe iki ya nyangkruk. Awake iki wong los sing ngene iki to. Gak kaya kowe dal ora pembos. Ngono iki aku wis awan yo kerja, satuan ojek, sapa ngerti kena yo tukon-tukone rokok dal. Ngono to tidak. Lah ora. Lah awakmu iki ngojek kok ora nggo kelengkapan iki bae. Lah lemem ndi? Banget. Ngono ki jane iki ya nek trae ngojek ya dilengkapi to kebutuhane sing kanggo ning dalan iki leman. Ngono. Dene awake dhewe iki lho slamet Mas yo nek rane apa to ning apa ki ben slamet. Dilengkapi, Mbah. Ngono ki. Mbah, ya apa aku rabi oleh mbah. Iso, mbah. Nah, masalah helm iki gampang. Dene aku menggal teko omah iki meng kesusu, ya ora mikir helm. Nyaut pot lho, kupuk iki padha karo helm to, Dol. Lho, ngono nek dindari. Helm upluk kuwi ora padha to. Piye to? Saiki ngene lho. Kowe gak krungu to piye? Ora irine dina-dina ki ngojek kok bengi. Kowe gak roh? Ora irine ngojek dina bengi-bengi ki. Wah, jene helm lali apa piye meh? Iya, Dol. Ya memang lo ngomong hari ini lho piye. Aku kok gak jong ora paham. Lha tenan to, keri mbok awakmu. Piye to ki? Ngene lho, tak critani yo. Dinginane aku wong ngojek bengi. Kuwi lho penumpange sing digo kuwi ora menungso. Pekakas ngono lho. Mbok kuwi iki gendruwo apa ramene viral iki ngono lho. Lah berhubung kuwi iki rame tenan. Apa awakmu nek ngojek bengi apa gak wedi? Lah ya Dol. Wong ojek ngono ki yo pas ancene apa? Nuju apa sih? Aku yo ojek ini ya golek sandang pangan. Ya rezeki sing halal. Kabeh iki mang ya ana sing ngatur. Sapa ngerti ya berkah ngono lho, Dol. Ngono ya gampang. Yo ancene wong iki yo karek kabeh. Tapi nek aku pribadi mending awan ae yo nek ngono. Syukur-syukur nek wae ngojek kok bengi ya muga-muga ya oleh penumpang sing ora sing kaya tandho ya Mas. Ini pagi, tukang ojek kok ora nek blas ta ya. Wis arepen iki nanti pisan kok motor boglek apa piye iki? Aku kok ora mulai-mulai tenan ki.
kok gede aku. Pindah apa tuh itu kamu celuran next banget kan aku lagi perkosa bang ya ampun kan iki rawan ayu nggak perkosa bang bingung aku. Demi Oh, jangan kocok, diceluk malah marah mendek malah melayu. Oh, ini aku terus, ini kita dini aku melaku TV ini. Yes, wes. Ada apa nih? Lagi, bocah loro sedaya kok kene. Gawe ado ngaran dolen teko kene. Wong ngatok wong. Lah aku ning kene iki prasamu apa ora butuh hiburan to piye kok. Lah Gom, lah ning kene iki nanggap elektron terus apa kok hiburan. Kowe iki yo ngatok wong. Cep to? Kok hiburan elektron piye to? Maksud hiburan iki metu omah. Rene iki nyangkruk maksudku ngono lho. Lah ora, kowe dhewe iki lho. Kok matak necis? Kowe pe gule rondo mesti. Apa gule rondo mesti Pak dhewe. Boleh kok aneh. Wah, celok Makdi radine rabi karo Yudenem tapi ya celok Makdi. Wong ngatok wong. Wonge sekali-kali yo macak ngene. Ngecis. Nek soal golek rondo rasa rame-rame, ngomong kae lho. Kowe nek roh pengenan. Tau gak kuwi? Tak uwakno, tak sawang iki lho kait Mang. Kok kaya wong padu iki wong loro iki. Mang. Aku lho Dul, wis roh gamem iki lho wis roh. Nek nang bodi ngene wis bingung lem godak. Lah Gom, wong kene cek produktif kok. Gak ngono Dal. Lah ora to Dul. Trae kowe iki lho. Kok bengi-bengi blakran lho trae ning acara apa ning ngendi. Dan aku biasa toh. Dal. Gelek tambah tuku upo. Sego untuk beras. Wis ngene iki mbok camperane nek bar mergayawan. Ini sinambi karo ojek. Padha karo toyo anggere bengi mesti nang kene ngono lho. Tibae wong loro ki mangi ngojek. Ya iya, ngenteni job-joban karo nang telepon karo ngopo? Si sabar. Lho, tenang Dol, alhamdulillah. Halo. Assalamualaikum. Oh, nggih, Kak, nggih. Oh, jenengan serok nggih. Nggih, matur suwun. Iya. Sip. Lah kok penamen ya kowe nek golek ojekan. Aku lagi mengkrek kowe wis dibel karo penumpang. Mas, rezeki ya. Ya dilakoni ae. Tuh. Ya wis ngene iki lho nek trae rezeki iki. Lagi tengok-tengok ya wis olah job. Ya kamu udah olah job Dul. Ya wis ngene Dul. Aku tak budal sik ya. Ya wong loro ki ya telateni. Engko nek mundu-mundu ya digeruk to. Oke? Hati-hati lho Dul. Tak tinggal sik ya. Yo. Ngene iki jenenge rezeki to, Dul. Wong golek rezeki bengi iki yo ngono kuwi. Siji, ya hati-hati awake dhewe. Nomor loro ne, sapa roh bengi iki ana sing ngupayakan. Kan spesial lho bengi.
ketimbang Rino. Lah nek Rino ibarate 15.000, nek bengi iso 50. Ngono lho, Dol. Makane aku mudeng. Oke, Dul, gak apa-apa. Wancene wong kabeh iki usaha to, Dul. Ngene, Dul. Nek aku cara mbok kon ngene iki, mending gak. Cara aku nun cara nek iya gelem nu ya Rino ae. Ya iya ancene ngono to, Dol. Wes pokoke bener rezeki iki. Nek aku ki bengi ya budal, esuk ya budal, wis penting barokah. Masalah bengi ning alangan popo wis pikir mburi nek aku. Soalnya aku wis biasa wong metu bengi. Diarani wong nom ya wong nom, diarani wong tuwek. Ya wis tuwek tenan. Wis aku ki yes padha karo kowe ngono kae. Yo karo ngenteni rezeki lah. Dul. Sapa, Dul? Halo. Selamat malam. What? Buat ya bahasa Inggris ya? Buat ya apa artinya? Buah laras, buah. Oh yes. Ayam kloset. Loh. Kloset itu? Buah rajino. Oh. Ada dulu. Aku kini ya gadok to. Mbak. Raiso ya dia bahasa Inggris sih. Wis buah. Gak dong. Wes ngene wae. Aku kayak Sherlock. Lah kuwi Sherlock, ya bener Sherlock. Sherlock ae, Mbak, kesuwen. Ya wes. Kibake. Monggo. Gal. Rezeki. Oke, ini to dalane. Oke, siap. Ayo, budal. Ngono, tak tinggal saya. Aku yo mulai ngantuk kok. Ngono, oke. Has. Iki alamatnya sebelah ndi? Mendeke kok ning kene. Oh, alah kae apa wong ning kono. Ya. Iki to Pak Omar. Mau diantar kemana? Ya teknisi hospital itu kompleks. Baik, bahasa Inggris kan. Mas jago langsung. Lah perumahane sakmono ambane omahe sebelah ndi, Mbak? Rumahnya mana? Oh, sing cat kuning kuwi. Ya wes. Oh, kene. Ya wes tak ndari kono pas.
edan kaya ngene kok. Suara apa ki? Tuh. Iki lah kuburan. Hah? Apa nih? Jadi cek ada mbak omai. Oh, burung idang mlebu rono bunda. Ya wes. Pon mbak, pon himpunan. Mbak, kakean mbak ki. Alah, apa ya? Cepat-cepat mengukur, mbak. Astagfirullahaladzim, mbak malah aku ngetero jemit imang. Allah, Somagudin, pekat nak pisan. Alah. Obat ya Allah. So, ane wong stot-stot. Apa ya? Ojek pisan ya kok. Bengi kok nyetrap demit. Sawah. Toyo kae. Jebule wong ngedol. Ya. Kowe genyo prejing nemu tewah ambekan nemu Senin Kemis. Montor mbire ning ndi? Kok ora neng? Kowe genyo. Aku ki lho, Dol. Koden kan ngojek to. Lah kok jemit wis tak tero. Ya bener awakmu kae lho, apa? Horiri. Lah ilang to ora to? Lah kan tak hampir tak parani wonge kan serlok to kae wis tak ojek teko omahe ya kok malah demit kuntilanak. Iya sepedaku ki mangis tak anono wak ning kono boh temok wong ora. Alah tiba ngomong. Lah iya. Aku mulane iki mbok jak mergewe ngono kuwi aku moh mergo yo ngono iki. Aku dadi wong jeret. Mulane ancene awak mergewe iki mang dino iki. Berarti dino apesem to ya. Lah ora. Kowe sampe kaya ngono ki mang. Tapi hasil ora.
Yo, hasil endi? Nek hasil iki panggah hasil to, Dol. Mau jenenge mergawe gak hasil iki terus piye? Lho duwike. Lho. Godhong, Dol. Lho berarti lah duit demit tak ngene iki, godhong ngene iki, Dol. Aduh. Godhong. Lho lak tenan to. Berarti tenan. Iki dina pesem. Mulane aku ra wani ngene iki lho ya. Mergo bunyi iki. Aku tak golek sing pasti-pasti ae. Rino dia. Mulane aku jerih moh-moh tenan mergo. Wes, ngono aja. Apa nek to? Dul. Lah, ngene lho ya. Dal. Aku kan ngojek. Lah ngetero. Kok nunggoni ning omahe ape dijukukno opah. Mae apik. Tak enteni kok gak ndang metu-metu lah kok mbuju cekikian. Lah tak kira ki ya menungso. Lah kok bareng tak ngetik ning dhuwur wit terus gaung rambutnya putih rembyah-rembyah. Tibake wong londo ki meng demit londo ngono lho, noni Belanda. Lah aku yo keplayon to. Lah omah iki apik ora kaprah. Lah kok aku ning sore patok, ning sandinge patok kuwi. Keplayon lah akhire tolak-tolak lho kok petuk awakmu iki. Mat selamat awakku. Lah ngetero noni Belanda ya hasil to ora? Ya ora oleh hasil. Nek ora hasil ya iki to. Pak. Godhong apa kok ngepek. Padha. Aku ki mung ngetero wong. Lah terus Ya demit kuntilanak. lah lak tenan to, Dol. Lho lak tenan to. Ngene lho, Dul. Rezeki kuwi ancen ya misteri. Wong ojek iki ki kadang ya kowe nikmat ya wong ya wong, kadang ya ngene iki demit ya demit. Oleh duit kena kebutuhan. Lah nek koyok toyok kuwi mang oleh godhong, endak-endakno sesuk kena nggo nyupuk to, Mbak. Lah gak piye? Disyukuri. Oh, tukaran kowe cerdas ngene iki. Biasanya ketul. Ayo, Apa? ya kok tenan kowe mung oleh godhong bukan aku meng. Lah aja ya kuwi. Oleh opahe ngojek ya kuwi mang. Lah dalan, ya aku sing ora oleh apa-apa, keplayon kentaan bensin. As. Ya wis ngene ae. Lu wong kentaan bensin. Sepeda gua tak gua. Letakno tinggal mayu kok. Wis gampang kok dijupuk bae nang sepeda ae. Ya. Oh iya. Ya wis. Ngene ya. Ngene Dol. Awake dhewe iki kudu iso ngerteni ya to. Dalam hidup iki sing penting iku arah. Sing penting iku arah. Ya kan? Arane ndi lho. Nah, awake dhewe iki ngojek. Wis awake dhewe wis ora wedi, ora urus. Sementing awake dhewe mlayu aman, ya to. Sementing Iya. awake dhewe duwe tujuan. Ya. Tujuannya apa? Ngojek iki yo tetep tak terusno. Awake duwe tujuan kudu tak lancarno. Ngojek apa sementing berjuang. Ya Dul. Wis ngono ae, kena iki pelajaran awake dhewe. Wes. Wis turune wes aku saiki tero cukup motor. Aku cukup dhewe ora wani to. Ambil yo ado ya mlaku. Iki wis kirane jam 2:30 dah iki. Wis sing ngatasi to ora? Cek, wis ayo bareng-bareng. Ayo. Ayo.